Fa'adzim mongko duh banget agung. Fa'adzim mongko duh banget agunge. Apa bihi ikilah nasab atau fa'adzim bih mongko duh. Ini maknanya pun buatan fi'il amar, tapi mun sighot ta'ajub no. Sighot ta fa'adzim bihi tuh betapa agunge. Wae wong Arab nak kawok iku menene a'zim bih niku wis mboten sadi maknane, pokoke sifat-sifat napa ta'ajub utawa sighot ta min ikdin saking untean. Untean napa, untean kalung utawi nggih ta'allaqat kang dadi saling terkait utawa saling teruntai, saling tersusun. Apa kawakibuhu pira-pira bintange ikdun. Ad-durriyatu kang bangsa cumlorot, kang bangsa duri, bangsa mutiara. Wa kaifala wa kaifalan iku hale kaya apa la ora mengkene kawakibu durriyah, bagaimana tidak toh wasayyidul akramu utawi sayyid, mesti sayyid itu bendoro, al akramu kang banget mulyane, rupanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku wasitatuhu iku dadi lantarane napa Kanjeng Nabi, wasitatuhu iku dadi wasitoe, dadi mata rantaine an nabiyul akram al muntaqatu kang niku asline tak niku napa tak al muntaqatu kang den pilih, napa al muntaqatu kang den pilih. Terus napa ini ki pun niku mawon nggih, kula final mawon nggih. Saya ngaji insyaallah itu sampai malam niku mawon, mboten nak malam 17 kesuwen, malam 14 mawon. Karena biasanya haul Sarang tanggal piro? 15 ya. Terus kula ngaos ngantos malam 14, berarti 14 kula mal tulung sapa ingsun. Ingsun njaluk tulung bi khaulillahi taala kelawan napa kekuatane utawa kelawan nggih kekuatane Allah taala wa quwwatihi lan kekuatannya Allah, sami la haula wala quwata napa illa billah. Jadi kalau haula itu kekuatan terhindar dari maksiat, kalau quwwah itu kekuatan melakukan apa taat. Bi haulillahi taala wa quwwatihi lan kekuatannya Allah al qawiyati kang kuat. Fa innahu mongko sak temene kelakuan, maksudnya faktanya adalah sak kelakuan nu asya'nu manane al amru waqi, sesuatu yang pasti terjadi. Jadi kiai kuno nak manani domir sa'nu kelakuan aja ini buatan kelakuan, sesuatu yang faktual, yang nyata dalam kehidupan atau nyata dalam ilmu hakikat disebut domir apa? Sa'an. Fa innahu mongko sak temene kelakuan, maksudnya al waqi ya, sesuatu yang nyata-nyata apa terjadi kula haula wala quwata illa billah. La haula ora ana kekuatan wujud wala quwata lan la haula ora ana kekuatan menghindar sangka maksiat iku wujud. La haula ora ana kekuatan menyingkir sangka maksiat iku wujud wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni taat iku wujud illa billah kecuali kelawan pertolongannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita-kita ini terhindar dari maksiat dan setiap saat melakukan taat, semua itu hanya karena maunaya Allah Subhanahu wa taala. Attirillahumma qabrahul karim. Attir kula aturi ngekei wewangian panjenengan. Attir kula aturi ngekei wewangian panjenengan. Allahumma dawuh. Dari kata attiru malane minyak ini jenenge apa? Attor. Orang tukang minyak, bakul minyak wong Arab nak jenenge apa? Attor. Attir kula aturi ngekei wewangian panjenengan Allahumma dawuh. Qabrahu ing kuburane Nabi al Karim kang mulya. Bi arfin kelawan wewangian. Syadhiyin kang banget wangine. Syadhi wangi sing krana kembarane. Wong Arab nak mentene syadhi. Sesuatu yang tidak ada kembarannya wong Arab nak apa? Syadhi. Min sholatin saking solat, solawat sing umum malane dibentuk nakiroh, jadi cek solawate Allah, cek Jibril, cek semua malaikat, wa taslimin dan uluk salam utawi salam. Salam. Jadi semua untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du niki sing mulai napa? Mulai ilmiah. Wa ba'du lan sause hamdalah solawat. Fa aqulu mongko matur sapa ingsun, to ngucap sapa ingsun. Huwa te Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sayyiduna, iku bendoro kita. Tuan kita, pemimpin kita, rupane Muhammad nggih niku Muhammad bin Abdillah. Terus Kanjeng Nabi niku gadah bapak kandung jenenge Abdullah bin Abdul Muthalib kang dadi putrane Abdul Muthalib. Nah, wasmuhu utawi jenenge Abdul Muthalib iku Syaibatul Hamdi. Iku Syaibatul Hamdi. Jadi syaiba maknane wanen, beruban, hamdun pujian. Jadi orang nggih masyhure beliau lahir itu mulai kecil ada satu dua uban dan perilakunya selalu terpuji. Terus wong Arab dari apa, Syaibatul Hamdi. Orang yang mulai kecil bijak dan selalu membaca apa, tahmid. Selain perilakunya juga terpuji. Humidat den puji apa khisaluhu, humidat den puji apa khisaluhu, pira-pira tingkahe Nabi atau perilakune Nabi, as-saniyatu kang luhur. Khisaluhu apa pira-pira perilakune Abdul Muthalib, apa khisaluhu pira-pira perilakune Abdul Muthalib, as-saniyatu kang luhur. Pun nggih, berarti Muhammad bin Abdullah napa bin Abdul Muthalib. Terus bin Hashim, utawi Abdul Muthalib iku putrane Hashim. Wasmuhu utawi jenenge Hashim iku, utawi asmane Hashim iku Amr bin Abdi Manaf. Ini iku Amr bin Abdi Manaf. Wasmuhu te arane Abdi Manaf iku Al-Mughirah, iku Mughirah. Alladzi kang yuntama kang den nisbatno apa al-irtiqa dhuwure nasab, mergo li ulyahu krana dhuwure utawa ketinggian margane Mughirah utawi sinten, Abdi Manaf. Terus niki pun pinten? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim mun bin Hashim bin Abdi Manaf nggih. Ibnu Qusayyin kang utawi Abdu Manaf iku putrane Qusayyin. Wasmuhu te arane Qusay iku Mujammi'un, niku jenenge Mujammi'. Terus Qusay piyambak niku gelar karena sering pergi jauh nggih. Qusayyin maknane sesuatu sing napa? Jauh. Summiya den arani sapa Qusay bi Qusayyin kelawan Qusay litaqasihi krana adohe Qusay. Maksudnya menjauhi Qusay fi biladi Qudo'at al-Qasiyah, fi biladi Qudo'ata ing dalam daerah Qudo'ah al-Qasiyati kang banget adohe. Ila an ada tumeka yen to balekno, ila an ada tumeka yen to balekno hu ing Qusayyin sapa Allah Taala wa Taala ilal harami maring tanah haram al muhtarami kang den mulyakno. Fahama himahu mongko njaga sapa Allah Taala himahu ing kehormatane tanah haram. Ibnu Kilabin nggih, nak sing harokate ibni nggih mboten napa-napa, tapi mestine niku rafa sedanten kok fa'aqulu huwa Sayyiduna Muhammad ibnu Abdillah. Sajane nggih sedanten niku rafa karena Muhammad bin Abdillah. Jadi misalnya wonten sing harokate jer niku nggih napa-napa, secara i'rab bisa dibenarkan, tapi paling doif niku jenenge i'rab tabaiyah, terus dianggap anut ngarepe. Tapi mestine nggih Muhammad iku ibnu Abdillah nggih ibnu Abdul Muthalib. Normalnya semuanya rofa, kita nak harokate jer ya mboten napa-napa. Ibni Kilabin kang putrane Kilab. Wasmuhu te jenenge Kilab. Jadi Kilab piyambak niku gelar karena sering berkelana pemburuan. Nah, pemburuane iku nglibatno anjing niku diarani napa? Kilab. Tapi asmane piyambak napa? Hakim. Namanya itu Hakim bin Murrah. Jenenge Kilab niku Hakim bin Murrah, iku Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ayyin bin Ghalib bin Fihr. Nah, ini sing terakhir Fihr. Wasmuhu utawi asmani Fihr iku Quraisyun, iku Quraisy. Terus nasab Quraisy niku berakhir teng Fihr, yang mulai pertama gadah nama Quraisy niku sinten? Fihr. Wa ilaihi lan maring Fihr utawa maring Quraisy tunsabu den nisbatno apa albutunu pira-pira napa, asli manane weteng, asli pira-pira marga ya, albutunu pira-pira marga al Quraisyatu kang bangsa Quraisy. Pun niku titik. Wa ma fauqahu kinaniyun, wa mau te perkara fauqahu kang sak dhuwure sinten wau, Fihr, iku kinaniyun, iku Bani Kinanah. Kama kodin perkara janaha kang condong ilahi maring ma sapa al kathiru wong akeh, ulama akeh, wartadho lan ngridani sapa kasir hu ing ma. Ibni Malikin kang dadi putrane Malik bin Nadhr bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas. Nah, wa te Ilyas iku awwaluman, iku kawitane wong. Wa te Ilyas, Ilyas iku awwaluman, iku kawitane wong. Ahda kang ngekeki hadiah sapa man, ngekeki hadiah albudna ing unta sing agung utawa sing gedhe. Ilar rihabil haromiyati, maring pelataran tanah haram, karena tentu penyembelihan unta itu di pelataran masjid. Jadi di sana mbah-mbah Nabi itu yang Ilyas niku awwalu man ahdal budna ilar rihabil haramiyah, orang yang mentradisikan memberi hadiah unta-unta besar untuk dikorbankan atau disembelih di ar-rihabil haramiyah. Wasumi alan den rungokno, diperdengarkan atau diperdengarkan fi sulbihi ing dalem guri, ing dalem iga wekase iki kuna mane. Sulbun niku iga wekas, iga wekase fi sinten? Ilyas. Napa op sapa an-nabi, sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados dari punggungnya sinten? Ilyas niku Nabi pernah didengar nggih, Nabi Muhammad diperdengarkan. Zakaro ingkang nyebut sapa Nabi, zakaro ingkang nyebut sapa Nabi, nyebut Allah ing Allah Taala, walabba lan napa nggih, nyembadani. Artinya ketika itu dia dengar bahwa Nabi menyebut Allah sekaligus Nabi ngendikan teng Allah labbaik Allahumma labbaik. Artinya Nabi adalah orang yang siap melaksanakan perintah Allah. Jenenge napa? Walabbahu napa? Walabbahu. Zakaro ingkang eling sapa Nabi utawa nyebut sapa Nabi Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala, walabba lan maca talbiyah sapa Nabi hu ing Allah. Maksudnya maca talbiyah napa? Komitmen sami'na wa ata'na, selalu nurut sama Pangeran. Istilahnya napa? Walabba. Ibni Mudor tor Ilyasu putrane Mudor bin Nizar bin Ma'di bin Adnan. Terus pun titik nih. Wa hadza utawi iki iku silkun, iku mata rantai. Wa hadza utawi iki iku silkun, iku mata rantai. Nazomat ingkang ngurut-ngurutno. Faraidahu ing ijen-ijene asilku apa bana sunnati. Apa pira-pira tangan-tangan penane sunnah. Banan manane driji, napa? Driji kados tengene napa? Ayah sabul insanu allan najma'a idhamah, terus bala qadirina ala an nusawiya napa banana. Dadi banan niku maknane napa? Napa jenenge, driji utawi napa? Jari-jari. Mulane nak teng karangan-karangan misalnya kataba bibananihi, Mbah Mun itu kataba bibananihi napa? Namanya apa? Dengan jemarinya napa? Jemari. Wa hadza utawi iki iku silkun, iku urutan nasab utawa untaian nasab. Nazomat ingkang napa, ngrangkai nggih. Nazam anane sesuatu sing dirangkai. Mulane organisasi bahasa Arab nizamiyah, sesuatu yang tersusun secara tertib jenenge apa? Nizam napa? Nizam, sesuatu yang tertib. Mulane nazoman darani nazoman karena tertib. Misalnya mim ya mim kabeh, ro ro kabeh. Lah, nasar itu sesuatu yang digelar begitu saja. Wali ane nazoman napa? Nasar. Jadi kalau nazoman itu tertib, kalau nasar itu tidak apa? Tertib. Nazomat ingkang ngurut-ngurutno. Nggih, nak tengene tiba mboten usah tasdid nggih. Sajane nggih bener usah tasdid. Mergo nazoma niku pun napa? Pun mutaaddi bi nafsi. Nazomat ingkang nertibno utawa kang ngurut-ngurutno faraidahu ing ijen-ijene silkun apa bana sunnati. Apa pena-penane sunnah as-saniyati kang luhur. Mun titik. Wa raf'uhu ilal khalili Ibrahim amsaka anhu syari wa wa raf'uhu tawi ngangkat nasabe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti ngangkat dengan makna menyebut sekian nama-nama. Bisa ulang lagi ya. Menyampaikan nasabe Nabi dengan menyebut nama setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim. Ya, ilal khalili maring Khalil rupane Ibrahim iku amsaka. Iku menahan diri, maknane ngeker, ngeker anhu sangking rafuhu ilal Khalil Ibrahim, anhu anir rafi ilal Khalil Ibrahim sapa asyari'u, apa Kanjeng Nabi sing gawe syariat, wa abalan menolak sapa syarek hu ing arrafa ilal Khalil Ibrahim. Jadi intinya setelah Adnan itu kula nggih ngertos nasabe Adnan udah satu usia sampai Ibrahim, tapi itu tidak muktamad, napa? Tidak muktamad. Maksudnya ada kepastian kalau Adnan itu putune Nabi sinten? Ibrahim, cuma fulan bin fulane tidak ada kepastian. Tapi mesti tok Ibrahim. Ini apa? Warafuhu ilal khalili Ibrahim amsaka nusyari wa wa Adnanu utawi Sayyid Adnan. Wa Adnan utai Sayyid Adnan bila raibin kelan tanpa kemamangan. Wa Adnan utai Sayyid Adnan bila raibin kelan tanpa kemamangan. Inda dzawil ulumi, menurut wong-wong sing duweni ilmu. An nasabiyati kang bangsa nasab iku mesti ila dzabih Ismaila, iku tumeka maring wong kang den sembelih rupane Ismaila Ismail, nisbatuhu iku dadi nisbate Adnan. Terus setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim tuh fulan bin fulannya tidak terdata, napa? Tidak terdata. Tidak terdata secara nama loh ya, napa? Secara nama, tapi ada kepastian kalau Adnan pasti zurriyahe Nabi Ismail. Iku nisbatuhu iku dadi nisbate Adnan wa muntamahu lan dadi nggon luhure Adnan. Intima iku puncak, dadi intama iku maknane nisbat. Puncak dinisbatnone Adnan adalah dok Nabi sinten? Ismail. Fa'adzim mongko duh banget agung. Fa'adzim mongko duh banget agunge. Apa bihi ikilah nasab atau fa'adzim bih mongko duh, ini maknanya pun buatan fi'il amar tapi mun sighot ta'ajub no. Sighot tak fa'adzim bihi tuh betapa agunge. Wae wong Arab nak kawok iku menene a'zim bih niku wis mboten usah dimaknani, pokoke sifat-sifat napa ta'ajub utawa sighot tak min ikdin saking untean. Untean napa, untean kalung utawi nggih ta'allaqat kang dadi saling terkait utawa saling teruntai, saling tersusun. Apa kawakibuhu pira-pira bintange ikdun ad-durriyatu kang bangsa cumlorot, kang bangsa duri, bangsa mutiara. Wa kaifala wa kaifalan iku hale kaya apa la ora mengkene kawakibud durriyah, bagaimana tidak toh wasayyidul akramu utawi sayyid. Mesti saya itu bendoro al akramu kang banget mulyane rupanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku wasitatuhu iku dadi lantarane napa Kanjeng Nabi. Wasitatuhu iku dadi wasitoe, dadi mata rantaine an nabiyul akram al muntaqatu kang niku asline tak niku napa tak al muntaqatu kang den pilih, napa al muntaqatu kang den pilih. Terus napa ini ki pun niku mawon nggih, kula final mawon nggih. Saya ngaji insyaallah itu sampai malam niku mawon, mboten nak malam 17 kesuwen, malam 14 mawon. Karena biasanya haul Sarang tanggal piro? 15 ya. Terus kula ngaos ngantos malam 14, berarti 14 kula malam 14 napa? Ramadan, terus kula ngaos badhe Isya namung napa? Niki napa iki? Berjanji utawi tibak wae terserah kula. Badhe subuh kula ngaos kitab Mbah Mun. Badhe zuhur napa? Syariatu wal Khalidah. Kersane fokus. Terus kula badhe nerangaken nggih. Dados rungokno nggih. Dadi problem utama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika memaklumatkan diri jadi nabi niku piyambake niku wong Arab. Arab niku tiyang Mekah. Wong Mekah niku terkenal umiyah. Umiyah niku goblok-goblok, tidak terpelajar. Sehingga itu menjadi masalah besar, bagaimana mungkin seorang nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin kemudian dari daerah yang sangat minus pendidikan, apa? Minus pendidikan. Sehingga ketika Nabi memaklumatkan jadi nabi, itu orang pertama protes itu orang Yahudi. Makanya masyhur, andaikan Muhammad itu nabi dan ada nabi akhir zaman, pastilah kita. Cara pikiran Yahudi, pastilah kita. Karena orang Yahudi kita tahu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Eling-eling napa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yahuda niki dulur barepe Nabi Yusuf. Sinten? Dulur barepe Nabi Yusuf. Sehingga secara nasab itu terus dimasalahkan Nabi. Nah, karena Nabi itu dimasalahkan, delalah kersane Pangeran, mbah Nabi itu punya tradisi yang menunjukkan bahwa beliau itu tidak pernah bohong. Misalnya yang paling dekat kita tahu adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ini orang yang suka tawaf ning Ka'bah. Suka tawaf di Ka'bah, kemudian ada pintu di Mekah namanya Babu Syaibah, apa? Babu Syaibah atau Babu Bani Syaibah. Terus sampai tok wau Ilyas. Ilyas itu وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرامية. Ada tradisi memberi hadiah ke Ka'bah. Singkat cerita, Imam Barzanji ini termasuk Sayyid Al Husaini, Imam Barzanji itu namanya Ja'far, Ja'far bin Hasan Al Barzanji ini. Beliau berpendapat atau memaklumatkan ulang bahwa Muhammad jadi nabi itu wajar, mergo hakikate Muhammad adalah turunan Nabi Ibrahim alaihi salam. Berarti sama dengan klaim mereka kalau mereka من طريق Ishak ya, nabi-nabi kayak Nabi Yusuf kan من طريق Ishak, berarti kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dan kita tahu secara mujma' alaih Ishak ini punya saudara lebih tua, namanya siapa? Ismail. Nah, Kanjeng Nabi ini zuriyah sinten? Ismail. Lalu itu butuh data empirik, data bahwa Ibrahim itu pernah di Mekah. Kalau betul orang Mekah itu turunan sinten? Ibrahim, maka butuh bukti empirik. Kita harus saniki artefak nopo-nopo, bukti-bukti yang pernah menunjukkan Ibrahim di Mekah. Ini terus dijawab Pangeran ketika orang Yahudi meragukan status nasabnya sinten? Nabi Muhammad, terus Pangeran nerangno فيه آيات بينات مقام إبراهيم, bahwa Ibrahim benar-benar pernah di Mekah, di situ ada batu yang pernah diinjak Nabi Ibrahim. Jadi makom itu bukan kuburan, tapi apa? Sesuatu yang pernah didomisali ya, atau pernah diinjak. Jadi malah mriku darani makom Ibrahim, niku batu yang diinjak Nabi Ibrahim ketika bangun apa? Ka'bah. Ya, karena mukjizat terus bekas. Dan bekas itu mulai dulu orang yakin dan pasti itu sisa atau bekasnya kakinya Nabi Ibrahim. Lah, nak Ibrahim nate urip teng Mekah karena sampai bangun Ka'bah. Apalagi dulu bangunnya pasti lama. Berarti mungkin sekali Ibrahim meninggalkan dzurriyahnya di Mekah. Makanya Quran terus cerita bahwa Ibrahim niku ngendikan ketika mau meninggalkan Mekah, إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Terus ada kepastian, makanya Quran ayat-ayat itu masih menjawab keraguan orang Yahudi bahwa Muhammad kenapa jadi nabi, dia itu anaknya siapa, turunannya siapa. Padahal di Taurat dan Injil jelas aturan nabi itu ذرية بعضها من بعض, nggak boleh nabi turunannya Parlan itu tidak boleh, turunannya Karmen itu tidak boleh, karena banjir, orang susah nyari sejarah. Ketika Nabi umur 35, Ka'bah rubah mergo banjir. Zaman Umar ya rubah karena tadi Ka'bah itu di cekungan paling bawah. Quran memaklumatkan bahwa Ka'bah itu بواد, di cekungan paling bawah. Itu ada Jabal Abi Qubais di cekung gunung, Ka'bah paling bawah. Nah, karena Ka'bah ini zaman Nabi Adam itu ربوة ماء. Jadi ketika Adam mau haji, tanya sama Allah, "Ya Allah, saya harus kemana?" Ya sudah, ke Ka'bah. Kak, titenane sebuti, Gusti? Ada ربوة ماء, ada رخوة ماء. Ada cekungan dalam tempatnya air. Itu jenis Ka'bah. Zaman itu belum ada bangunannya, ya itu sudah namanya Ka'bah. Terus Ibrahim sesuai panduan itu bikin bangunan di situ. Bisa kamu bayangkan kan, bangunan di cekungan paling bawah di sekelilingi gunung. Kan mesti kegerojok air. Makanya setiap banjir itu Ka'bah rubuh. Apalagi ya nggak ada semen, nggak ada terus dilapisi baja, nggak ada dulu. Pasti rubuh. Justru itu bagus. Bagus dari segi bahwa صدق الله العظيم ketika mengistilahkan Ka'bah itu بواد. Paham ya? بواد. Sehingga sekarang alhamdulillah pemerintahan Wahabi meskipun gitu, sampai sekarang Ka'bah itu dari Masjid Haram tetap ke bawah. Ya mesti apa? Ke bawah, tetap di cekungan. Sampai sekarang desainnya Ka'bah tetap ya, kita di Masjid Haram masuk itu nanti kalau mau ke Ka'bah mesti turun ke bawah sampai sekarang. Wiling-wilingan statusnya Ka'bah itu بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Lah, ini penting. Sehingga orang-orang yang mengingkari nubuah pun percaya kalau Muhammad turunan Ibrahim karena semua data mengarah itu. Jadi Ka'bah kena banjir ono hikmah. Ojo kok malah nggo ilmu jaduk, jare omahe Pangeran kok rubuh. Ora, sing jaga sapa? Ya wong goblok. Jadi Allah kalau bikin sesuatu itu pasti hikmahnya besar. Baru era Umar, Umar terakhir di kebijakan Jabal Abi Qubais itu dijebol supaya air tersalur keluar, tidak semuanya mengarah ke Ka'bah. Tapi itu bagus. Ijtihadnya Umar ya bagus, tapi kenapa zaman Nabi ijtihad itu tidak ada? Memang nggak perlu ada zaman itu karena justru rubuhe Ka'bah mergo banjir itu bukti benar-benar بواد, karena di cekungan paling bawah maka rawan kena banjir. Logika rasionalnya kenapa di situ ada Zam-Zam? Ya karena logikanya gampang. Secara umum, meskipun Allah itu kuasa bikin mukjizat, tapi tetap ada nilai rasionalitasnya. Apa nilai? Karena Ka'bah itu di cekungan terbawah, maka mata air ya di situ. Paham ya? Makanya Zam-Zam ya dekat dekat Ka'bah. Meskipun Allah bisa bikin air di puncak gunung, tapi itu kan mboten lucu ngoten. Maksudnya normali sumberan ning cekungan. Kan ya ora lucu. Banyu kok milih munggah kan ya ora lucu. Darani sulapan malah ribet kan. Jadi Allah itu meskipun kuasa melakukan apa saja, tetap ada أجرى على مطرد العادات atau على مطرد العادات. Sesuatu dibikin itu sesuai adat. Nah, termasuk adat orang soleh itu turunannya orang soleh, turunan saleh. Makanya ذرية بعضها. Makanya jogeman, kalau suwun jogeman ninggal Barzanji, karena kitab Barzanji itu yang paling madhu Nabi, muji Nabi من حيث العلم. Sangat fanatik menjawab gugatan pada Nabi dari segi ilmiah. Ilmu. Termasuk beliau yang kalau kita ahli sunnah kan yakin bapak Nabi, bayi Nabi sampai Nabi Adam semuanya mukmin. Nah, kalau ada kubu sebelah yang darani bapak Nabi nin roko, bayi Nabi nin roko, itu pasti kita tentang. Karena وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطة المنتقى. Bagaimana kamu katakan bapak Nabi kafir, bayi Nabi kafir, sementara diliwati Nur Muhammad? Mosok Nur diliwatno barang sing najis. Itu sudah agak ketemu nalar. Makanya logika yang dibangun Imam Barzanji, bagaimana Nur Muhammad yang suci kemudian kamu yakini liwat najis? Yaitu nak bapak Nabi kafir, bayi Nabi kafir, berarti Nur ini liwat suatu sing najis. Nah, itu paradok, napa? Makanya dawuh tiba وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطة المنتقى. Bagaimana enggak mbah-mbahnya Nabi suci, wong itu liwatane Nur yang suci. Nah, terus ada beberapa iskal kecil. Iskal kecil misalnya, lalu bagaimana dengan sejarah yang populer kalau Azar itu bapaknya Ibrahim? Sementara Azar terkenal kafir. Nah, itu oleh ulama dijawab, ketika Nur Muhammad masih di Azar itu dia belum kafir. Setelah Nur ini pindah ke Ibrahim, pindah ke berarti Azar wis melompong tanpa Nur Muhammad. Baru صار كافرا. Baru setelah itu Azar menjadi kafir. Jadi kafir terlambat kira-kira Azar itu. Zaman ditunggoni Nur Nabi itu tidak kafir. Paham ya? Pak gue yang mana pondok lu ijek apal juz sama sekali mulai ya ora apal. Nah, atau jawaban kedua, Azar dikatakan bapak itu majas, hakikatnya hanya paman, apa? Paman. Jadi ada jawaban dua ulama ya. Yang satu menjawab apa? ما دام نور محمد في آزر itu masih dia muslim atau mukmin. Ketika Nur Muhammad sudah pindah ke Ibrahim, berarti Azar kan melompong. Nah, ini terus صار كافرا. Ya. Atau sebagian ulama jawab Azar itu paman, disebut bapak itu majas. Tapi jawaban itu menurut saya tidak setuju, setuju yang normal saja karena nanti coro Imam Ghazali زالت الثقة بالألفاظ, nanti keribetan apa orang kemudian nggak percaya dengan lafaz karena setelah pada kata bin ikut tenan tora, karena ada kemungkinan majas kan terus ribet. Makanya banyak ulama yang milih jawaban pertama ya, ما دام نور النبي في آزر itu Azar belum kafir. Setelah ada انتقال النور, peralihan nur ke Ibrahim, Azar baru kafir. Yaitu biasa, itu lebih gampang saya. Nah, tapi kita tetap yakin baik Nabi, bapak Nabi إلى Adam niku semuanya mukmin. Nah, alasannya apa? وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. Ya, sapa sing maca? Apa tadi wis tukang nyanyi sapa, gentenan gentenan. Maca-maca genten. Ayo coba coba ya. بسم الله الرحمن الرحيم. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه، وأثني بحمد موارده سائغة هنية، ممتديا من الشكر الجميل مطايا، وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتقل في الغرر الكريمة والجباه، وأستمنح الله تعالى رضوانا يحث العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه، وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه. وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا أبقرية نادما من النسب الشريف إكدا تحل المسامع بحلا، وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. أذكر اللهم قبره الكريم شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ganti, jangan ganti, ganti sapa tuh, sapa. Alam sing nentokno sapa? وبعد، فهو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله السنية، ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء لعليا، ابن قصي، واسمه مجمع، سمي بقصي التقاصي في بلاد بضاعة القصية، إلى أن عاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه، ابن كلاب، واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب ابن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية، وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه، ابن مالك بن نضر ابن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البطن إلى الرحال الحرمية، وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى، ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية، ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأبى، وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى فعظم به من عقد تعلقت كواكبه الدرية، وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم. Ayo nasabun aja terus. نسب نسب تحسب العلا بعلاه قلدتها نجومها جوزاء حبذا إرث سؤدد وفخار أنت فيه اليتيمة الأسماء. أكرم به من نسب طهره. Mohon kula waca riyin. Bismillahirrahmanirrahim nasabun. Mengke nggih pokoke kula ngaose bakdo Isya namung tiba nggih dabak utawi berjanji supaya golek barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalian kulino seneng bil ilmi, napa? Bil ilmi. Karena tadi kita ini sering ngaji Quran yang jelas-jelas Nabi Isa piyambak dimaklumatkan Allah ذرية بعضها من بعض. Artinya kita harus memastikan nasabnya Nabi itu siapa saja. Terus bukti empirik kalau Ibrahim itu kan orang Palestina. Kemudian orang Mekah ngeklaim kalau turunan Ibrahim kan ono aneh, wong jare wong Palestina kok turunan ning Mekah. Buktinya apa? Nah, saya ini gampang, oh, buktinya ono ning imigrasi atau wisata ning Indonesia kan. Kalau zaman dulu kan nggak mungkin bukti seperti itu. Nah, itu dibuktekno فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Jadi makom itu mriku artinya buatan kuburan apa? Jejak Nabi Ibrahim niku injakan kaki sinten Ibrahim. Paham gitu. Terus niku ketok nak berjanji niku ngelem Nabi sing otentik ilmiah. Nak Sayyid Ali sing Al Habsyi niku isek napa brontone ning Nabi dadi Simtud Duror. Nah, Diba itu lebih senior antara itu dan itu Diba. Jadi Diba itu ya cerita Nur Muhammad, ya cerita Ishak. Ya penting sebagian mengke kula waos, penting sampean iso ono paham lah, nek paham banget kata ora bakat wis pokoke paham wis senaris. Kula waca. Nasabun utawi urutane nabi nganti tok Nabi Adam nasabun merupakan nasab. نسب النبي napa? Nasabun. تحسب kang bakal nyangka sira العلا ing keluhuran iku بعلاه sebab hiasane nasab iku. قلدت kang ngerangkai قلادة maknane napa niku? Kalung apa bahasa Indonesia niku? Pakai apa? Ya kalung utawi napa? Iku ha, teng mriki hu ya. Umume ha ya. Qalladat hu napa qalladat ha? Qalladat ingkang ngrangkai ha ing al-khula nujumaha, tegese ing napa bintang-bintangi al-khula apa al-jauza'u lintang jauza. Maksudnya ini satu untaian mata rantai hiasan sing ibarat bintang apa? Jauza. Habadza bejo banget apa iqdu sudatin apa mata rantai kang dadi sayyid, kang dadi kehormatan, wa fakhorin dadi kebanggaan. Anta te sira fihi fin nasab al yatimatu ku yatim al asma'u kang terjaga. Maksudnya yatimah itu, yatim itu maknanya kan nggak ada kembarannya, karena maknanya yatim orang yang sendirian, tanpa bapak, tanpa ibu. Maknanya kehormatannya Nabi itu nggak tersaingi seperti yatim. Jadi kalau orang Arab darani anta yatimun fis syaraf, kamu itu tunggal dalam kemuliaan, karena yatim tanpa bapak, tanpa ibu. Terus mboten mboten pokoknya yatim sing mriki maksudnya mboten yatim tanpa bapak tok, yatim tanpa bapak ibu di sini. Wa akrim bi dan duh banget mulyane minasabin sange nasab toharo ingkang nyucekno hu ing nasab sapa Allah taala min sifahil jahiliyah saking tradisi zinane wong jahiliyah. Wa sifah iku kosok baline napa ne? Nikah. Kalau hubungan suami istri yang resmi disebut apa? Nikah. Kalau kesalahan disebut sifah. Sungguh mulia nasabnya Nabi yang mulai mbah-mbahnya terbebas dari unsur sifah atau unsur zina. Aurada nyeritakno urutan iki sapa Az-Zainul Iraqi waridau ing tumekane nasab fi mauridi ilhani ing dalem silsilah sing nyaman alhani warawahu lang riwayat sapa Zain al-Iraqi hu ing hadan nasab. Ayo jeng maca jeng hafidhalillah ya. Ayo jeng maca ya. Hafidhalillah, hafidhalillah. Karamatan li Muhammadin abahul amjada saunan lismihi Tarakus sifah, tarakus sifah, falam yusibhum aruh min adami wa ila abihi wa ummihi. Jadi wow nggih, saya ulang lagi nggih, Nabi itu figur yang spesial dan Nabi ini pasti nanti ngaramkan zina. Ya Nabi ini pasti nanti ngaramkan, kayak apa susahnya kalau misalnya wong mbahmu dhewe ngono, buyutem dhewe ngono. Maka supaya tidak seperti itu, abai Nabi terbebas dari zina, mbahnya terbebas dari zina, buyutnya sampai Nabi Adam. Semua mbah-mbahnya Nabi terbebas dari zina. Allah menjaga itu supaya demi kehormatannya Nabi Muhammad SAW. Kan gak kebayang misalnya Nabi ngaramkan nyolong, supaya nyolong jambu kan ya ribet. Oh, kan ya ribet. Paham ya? Terus ribet ya. Paham tak maksudnya? Gue rada provokator. Kan yo ribet. Nabi nanti itu pasti mengharamkan nyolong. Nyolong apa ae maksudnya? Ya jebule bae. Nyolong kan ribet. Makanya hafidhul ilahu karomatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismihi. Jadi bapaknya Nabi, mbahnya Nabi, ibunya semua terjaga dari perilaku yang buruk. Jagani nanti cucunya ini akan mensyariatkan sesuatu yang baik. Nanti kan mesti tercemooh, gaya Muhammad anti zina, mbahmu ya gitu kan ribet. Gayamu ngaramno nyolong, mbah-mbahmu nyolong kan ribet. Sehingga untuk menyelamatkan namanya Nabi itu didesain Allah turunane wong soleh, mbah ya soleh, buyute soleh. Iku jenenge napa? Hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismi. Oh, tadi kena bengak-bengok paham napa? Saya paham ya? Ya lumayan wis. Ora usah amin, ra paham ya ora apa-apa. Kayak Madura gitu, takoki, takoki. Kamu tahu ini larangan? Enggak tahu, Pak. Kenapa? Enggak bisa baca. Lu kenapa enggak bisa baca? Kalau bisa baca jadi polisi, Pak. Nah, kena paham malah jadi kiai. Pantasnya ora paham bener. Wis penting wis bengak-bengok wis rame-rame Islam no. Ya jadi saya ulang lagi ya, Nabi ini itu pasti nanti mengharamkan zina. Kan nanti mesti keweleh nak bapak dhewe, mbah dhewe, buyute zina. Maka supaya Nabi kekasih Allah gak keweleh, bapak yo ora zina, mbah yo ora zina, kuwabe ora zina. Disebut تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه. Jadi mbah-mbahnya Nabi tidak pernah zina, itu dimulai dari terutama Kanjeng Nabi ya tentu bapaknya sampai Nabi Adam. Nanti corong Jawa ben gak keweleh napa? Ben gak keweleh. Ya mau misalnya kayak hafid terus di bapak mau Fatihah ra iso isin, padahal terima kia. Apa bayangkan kali itu Nabi ya kan ya, makanya Nabi itu dipersiapkan spesial. Makanya kita kita ahli sunnah ciri khasnya apa? Orang yang meyakini mbah-mbah Nabi mukmin dan terbebas dari dosa syirik dan dosa-dosa besar. Karena كرامة لمحمد itu sebagai bentuk penghormatan terhadap Muhammad. Nah, misalnya kendaraan Nabi itu سيد الأولين والآخرين. Tapi dhisik bae biasa gaple. Kan yo kacau. Kacau gak? Kacau kan paradok. Nabi ku سيد الأولين والآخرين, oh, tapi bae tukang adu pitik. Wah yo ribet. Ribet to, ribet. Nah, mulane nazoman iki nazoman sing kita memaklumatkan bahwa Nabi itu figur yang luar biasa. Ya sing mbok nyanyekno nak malam Jumat itu. Aku kadang yo iskal, iku ora paham kok bianter. Wis gak apa-apa, wis nggo rame-rame napa? Saya tak warai ben rodok dong. Lho kula kangkang nak tibaan sering nangis. Mergo paham. Tak angen-angen enak sing ora paham. Mergo ora perlu nangis napa? Pokoke banter-banter swara lagune beda-beda. Padahal kalau Barzanji dibaca itu Nabi sebenarnya hadir. Tapi yang dibaan yang kayak apa ndak tahu. Sing jelas ora dibaan gitu. Wis ora apa-apa, wis cukup wis penting seneng Nabi napa. Wis Nabi rawuh cek mboten sing penting seneng Nabi. Bang rawuh ora raimu malah bingung. Maksudnya hafid kok raine gak meyakinkan. Malah ribet toh. Ribet. Sekarang rawuh sing penting untuk syafaat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti baane Habib Umar wis ben kono dirawuhi Nabi, tibane Habib tibaan wis pokoke rame-rame untuk syafaat apa Kanjeng Nabi. Wis ora usah bayangno rawuh malah ngel-ngel lho. حفظ jaga sapa الإله pangeran. Ya حفظ jaga sapa الإله pangeran. Oleh jaga كرامة mergo dadi kehormatan لمحمد ketika Kanjeng Nabi Muhammad. Allah jaga آباءه ing mbah mbahe Nabi. آباء dalam bahasa Arab ya bapak, mbah, buyut itu wong Arab nak apa? آباء. Mulane Nabi Adam ya kita nami di أبينا آدم, bapak kita Adam, padahal kita sampai Adam itu wis beribu-ribu tapi istilahnya tetap أبينا آدم. آباءه ing bapak mbahe buyut-buyute Kanjeng Nabi. Jadi artinya gini, jangan sampai kamu di keyakinan sing dijogo pas bapak tok. Mbahe ora keliru, آباء di sini apa? Wis pokoke bapak, mbah, buyut iku wong Arab nak darani apa? آباء. Kayak kita darani Adam ya napa? آباء. Darani Ibrahim ملة أبيكم إبراهيم. Padahal kita dengan Ibrahim kan terpaut jauh. Allah istilahkan kita juga ملة أبيكم إبراهيم, bahwa bapak tauhid adalah Ibrahim. الأمجاد kang luhur-luhur. Jadi mbah-mbahnya Nabi terbebas dari syirik, dari zina, dari nyolong, dari macam-macam. Mergo صونا krana jaga لاسمه maring asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. حفظ الإله فأعظم به mongko duh. Ini maknanya pun buatan fi'il amar tapi mun sighat ta'ajub napa? Sighat فأعظم به tuh betapa agungnya. Wae wong Arab nak kawok iku menene أعظم به niku wis mboten usah dimaknani, pokoke sifat-sifat napa ta'ajub utawa sighat ta من عقد saking untean. Untean napa untean kalung utawi nggih تعلقت kang dadi saling terkait utawa saling teruntai, saling tersusun. Apa كواكبه pira-pira bintange عقد. الدرية kang bangsa cumlorot, kang bangsa duri, bangsa mutiara. وكيف لا وكيف lan iku hale kaya apa لا ora mengkene كواكب درية, bagaimana tidak toh والسيد الأكرم utawi sayyid. Mesti saya itu bendoro الأكرم kang banget mulyane rupanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku واسطته iku dadi lantarane napa Kanjeng Nabi. واسطته iku dadi wasitoe, dadi mata rantaine النبي الأكرم المنتقاة kang niku asline tak niku napa? Tak al muntaqatu kang den pilih napa, al muntaqatu kang den pilih. Terus napa ini ki pun niku mawon nggih, kula final mawon nggih. Saya ngaji insyaallah itu sampai malam niku mawon, mboten nak malam 17 kesuwen, malam 14 mawon. Karena biasanya haul Sarang tanggal piro? 15 ya. Terus kalau ngaos ngantos malam 14, berarti 14 kalau malam 14 napa? Ramadan. Terus kula ngaos badhe Isya namung napa? Niki napa iki? Berjanji utawa tiba wae terserah kula. Badhe subuh kula ngaos kitab Mbah Mun. Badhe zuhur napa? Syariatu wal Khalidah. Kersane fokus. Terus kula badhe nerangaken nggih, dados rungokno nggih. Dadi problem utama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika memaklumatkan diri jadi nabi niku piyambake niku wong Arab. Arab niku tiyang Mekah. Wong Mekah niku terkenal umiyah. Umiyah niku goblok-goblok, tidak terpelajar. Sehingga itu menjadi masalah besar, bagaimana mungkin seorang nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin kemudian dari daerah yang sangat minus pendidikan, apa? Minus pendidikan. Sehingga ketika Nabi memaklumatkan jadi nabi itu, orang pertama protes itu orang Yahudi. Makanya masyhur, andai kan Muhammad itu nabi dan ada nabi akhir zaman, pastilah kita. Cara pikiran Yahudi, pastilah kita. Karena orang Yahudi kita tahu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Eling-eling napa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yahuda niki dulur barepe Nabi Yusuf. Sinten? Dulur barepe Nabi Yusuf. Sehingga secara nasab itu terus dimasalahkan Nabi. Nah, karena Nabi itu dimasalahkan, delalah kersane Pangeran, mbah-mbah Nabi itu punya tradisi yang menunjukkan bahwa beliau itu tidak pernah bohong. Misalnya yang paling dekat kita tahu adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ini orang yang suka tawaf ning Ka'bah. Suka tawaf di Ka'bah, kemudian ada pintu di Mekah namanya Babu Syaibah, napa? Babu Syaibah atau Babu Bani Syaibah. Terus sampai tok wau Ilyas. Ilyas itu wa huwa awwalu man ahdal budna ila rihabil haramiyah. Ada tradisi memberi hadiah ke Ka'bah. Singkat cerita, Imam Barzanji ini termasuk Sayyid Al Husaini, Imam Barzanji itu namanya Ja'far, Ja'far bin Hasan Al Barzanji ini. Beliau berpendapat atau memaklumatkan ulang bahwa Muhammad jadi nabi itu wajar. Mergo hakikate Muhammad adalah turunan Nabi Ibrahim alaihi salam. Berarti sama dengan klaim mereka kalau mereka min thoriqi Ishak ya, nabi-nabi kayak Nabi Yusuf kan min thoriqi Ishak, berarti kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dan kita tahu secara mujma' alaih Ishak ini punya saudara lebih tua namanya siapa? Ismail. Nah, Kanjeng Nabi ini zuriyahnya sinten? Ismail. Lalu itu butuh data empirik, data bahwa Ibrahim itu pernah di Mekah. Kalau betul orang Mekah itu turunan sinten? Ibrahim, maka butuh bukti empirik. Kita harus saniki artefak nopo-nopo, bukti-bukti yang pernah menunjukkan Ibrahim di Mekah. Ini terus dijawab Pangeran ketika orang Yahudi meragukan status nasabnya sinten Nabi Muhammad, terus Pangeran rangno fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim, bahwa Ibrahim benar-benar pernah di Mekah, di situ ada batu yang pernah diinjak Nabi Ibrahim. Jadi makom itu bukan kuburan, tapi apa? Sesuatu yang pernah didomisali ya, atau pernah diinjak. Jadi malah mriku darani makom Ibrahim niku batu yang diinjak Nabi Ibrahim ketika bangun apa? Ka'bah. Ya, karena mukjizat terus bekas. Dan bekas itu mulai dulu orang yakin dan pasti itu sisa atau bekasnya kakinya Nabi Ibrahim. Lana Ibrahim nate urip teng Mekah karena sampai bangun Ka'bah. Apalagi dulu bangunnya pasti lama. Berarti mungkin sekali Ibrahim meninggalkan zuriyahnya di Mekah. Makanya Quran terus cerita bahwa Ibrahim niku ngendikan ketika mau meninggalkan Mekah, inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Terus ada kepastian, makanya Quran ayat-ayat itu masih menjawab keraguan orang Yahudi. Bahwa Muhammad kenapa jadi nabi? Dia itu anaknya siapa? Turunannya siapa? Padahal di Taurat dan Injil jelas aturan nabi itu ذرية بعضها من بعض. Nggak boleh. Nabi turunannya Parlan itu tidak boleh. Turunannya Karmen itu tidak boleh. Ribet. Apa? Ribet. Nabi itu harus turunan nabi. Bukan karena Allah itu asobiah, ndak. Masyarakat itu lebih ikhlas. Misalnya Nabi turunane Nabi, bae Nabi hormat kan enak. Bapak wis soleh, mbahe soleh, buyute soleh. Misalnya Nabi terus bae Karmen katokan cekak kan yo bingung. Ora dihormati bapaknya Nabi, dihormati katokan cekak main gaple, kan yo bingung. Jadi aturannya harus itu. Lho, nak kiai oleh, kiai kan ndak maksum, derajatnya kan di bawah. Pemenang kiai maklar tambah oleh, soalnya sapa oleh. Ini masalahnya Nabi apa? Orang yang spesial. Itu harus bapaknya spesial, mbahnya spesial, buyutnya spesial. Nah, sehingga aturan jadi nabi itu memang harus ذرية بعضها. Kalau kiai boleh. Kalau mana maklar tambah boleh. Tapi kalau nabi tidak boleh. Nah, aturan-aturan itu ada di Taurat dan Injil. Makanya yang pertama di soal orang Yahudi, kalau Muhammad nabi itu bapaknya siapa, mbahnya siapa? Dan Sayyid Barzanji ini yang ngarang Barzanji itu kitab yang sangat ilmiah. Makanya kata Mbah Mun, meskipun ada Simtud Duror, orang itu nggak boleh meninggalkan Barzanji karena kitab madaih yang مملوءة بالعلم itu Barzanji. Tapi yang isek itu Simtud Duror ya. Tapi yang tua itu Barzanji. Makanya alhamdulillah kita mbuh piro kadar itu dibaca semua. Meskipun gak paham semua, pokoknya diwaca kabeh. Karena kita yang bisa menjawab tuduhan orang Yahudi Nabi anak sopo itu kita Barzanji. Barzanji tahu betul kalau masalah utama Nabi adalah anaknya siapa, mbahnya siapa. Makanya beliau ngendikan وبعد فأقول هو محمد بن عبد الله. Logikanya gampang. Kalau orang modern saja tahu bapaknya siapa, mbahnya siapa, buyutnya siapa, itu artinya nggak ada yang fiktif. Ukuran sejarah fiktif ndak itu ditandai dengan satu kuburan, dua artefak. Itu nggak mungkin nama-nama itu fiktif. Buktinya apa? Di Ka'bah mulai dulu zaman Quraisy ada باب بني شيبة. باب بني dan Abdul Muthalib namanya itu Syaibah. Karena mulai kecil beruban. Jadi kata Syaiban itu mulai kecil apa? Beruban. Karena perilakunya terpuji, terus wong Mekah darani Syaibatul Hamdi, napa? Syaibatul Hamdi. Nah, karena dia pernah melayani saudaranya Hashim namanya Muttalib. Ya, kita tahu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Nah, Hashim ini punya saudara namanya Muttalib, napa? Nah, Abdul Muttalib kecil itu pernah derek Muttalib, Muttalib pamannya ya. Abdul Muttalib kecil berarti Syaibah ini apa? Pernah derek pamannya yang bernama Muttalib. Ya, Muttalib wonge gaya, pasti takoki wong, "Iku apa budakku?" Nah, sehingga Syaibah itu terus diceluk Abdul Muttalib. Ya rodok sial lah sini. Jadi pamannya itu gaya, kan ganteng. Syaibah ini ganteng. Kalau jalan-jalan sama pamannya, jenenge sinten? Muttalib. Iku diaku budake. Iki sapa? Abdi, iku budakku. Terus akhirnya jenenge Abdul Muttalib. Jadi wong Arab paham ya? Tapi namanya Syaibah, napa? Syaibat. Makanya واسمه شيبة الحمد. Mana kalau rasa iskal, Mbah Nabi ono jenenge Kilab. Kilab maknanya asura ngono le mikir jenenge iku hakim. Ya, namanya hakim. Nah, dulu kalau orang berburu itu melibatkan anjing. Karena sering berburu melibatkan anjing disebut kilab. Jadi maknanya kilab ya orang yang berburu dengan anjing. Oh, kok langsung bawa mana kilab, asu. Oh, kasus ya. Kasus. Makanya lah itu hebatnya Imam Barzanji. Beliau darani واسمه حكيم بن Murrah. Jenenge Kilab iku Hakim. Ya, paham napa? Jenenge Kilab niku Hakim. Sebagian ulama darani Kilab itu isim sifat. Napa? Jadi كلب يكلب كلبا itu anjing sendiri dinamai كلب itu sebenarnya sudah isim sifat. Bukan alam murtajal ya, tapi alam manqul ya, alam apa manqul. Kalau dalam ilmu nahwu itu alam manqul. Jadi begini ya, tak terang nahwu ya. Alam itu ada dua, ada alam manqul, ada alam murtajal. Tapi hampir semua alam itu manqul sebetulnya. Ya, semua alam tuh hampir semuanya itu manqul. Manqul itu satu nama yang diambil dari satu makna dalam kosakata, napa? Dalam kosakata. Misalnya hamida yahmadu hamdan, apa? Hamida yahmidu hamdan atau yahmadu hamdan. Hamdan maknanya pujian, apa? Kemudian Nabi karena orangnya sifatnya terpuji disebut Muhammad, orang yang dipuji. Sehingga nama ini potensi rubah-rubah. Di Taurat itu Nabi gak disebut Muhammad, disebut Ahmad. Di Injil juga disebut Ahmad. Itu tidak masalah karena hamida yahmadu, ya, saya ulang lagi, hamida yahmadu. Berarti kalau ingsun Ahmadu, saya muji. Karena Nabi itu orang yang sering muji Allah, menamakan dirinya ana Ahmadu. Saya ini pemuja Allah. Berarti ana uta ingsun niku Ahmadu muji sapa ingsun Allah ing Allah. Sehingga ketika Nabi misalnya di Injil disebut Farkolit, Munahama, nggak masalah. Selama ini klaimnya orang tahu Yahudi dan Taurat, di Injil Taurat itu nggak ada kata Muhammad, ya tentu nggak ada karena Injil Taurat itu bahasa Ibrani, no? Di situ disebut Munahama, kadang disebut Farkolit, tapi maknanya Mahmud atau Muhammad, orang yang dipuji. Paham ya? Makanya hampir semua alam itu mangkul, apa? Mangkul. Nah, pentingnya mangkul itu apa? Kalau suatu saat sejarah itu tidak sama, itu nggak masalah. Karena hakikatnya alam itu rata-rata mangkul. Saya beri sekian contoh ya, semuanya. Misalnya dulu Madinah itu Yasrib, kenapa? Yasrib. Yasrib. Karena ketika orang Ansor merelakan semua hartanya untuk Nabi, saya berkali-kali cerita, Kanjeng Nabi niku datang ke Yasrib, niku migrasinya angkatannya hampir 500 sahabat beserta keluarga. Terus Nabi itu kesulitan karena sahabat si A beri si B, pokoknya kesulitan ngelola. Karena kesulitan ngelola, terus orang-orang Yasrib bilang, "Ya Rasulullah, hadihi madinatuka taf'alu fiha ma tasya'." Sudah, engkau tidak perlu pamit per personal-personal. Misalnya Nabi mau titip Abdurrahman bin Auf, dititip no si A, yang Abu Bakar dititipkan si B, yang Umar dititipkan si C. Kan kesulitan Nabi. Karena Nabi harus mikir yang punya tanah siapa, harus pamit kepada siapa, karena semuanya pendatang. Karena Nabi kesulitan itu, terus orang-orang Yasrib bilang, "Ya Rasulullah, hadihi madinatuka taf'alu fiha ma tasya'." Sudah ya Rasulullah, ini kotamu, kita semua tidak ikut punya Yasrib, semua ini milikmu. Maka terserah engkau. Semenjak itu Nabi terus longgar karena diikrarkan miliknya. Semenjak itu terus Nabi memaklumatkan secara umum siapa saja boleh menempati di Madinah sesuai kadar hajat masing. Nah, semenjak itu diarani Madinatu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi hampir semua kota itu pasti apa tadi, apa, mangkul. Sehingga ketika kitab Taurat, Injil menamakan itu enggak persis, itu enggak masalah. Misalnya Quran yang paling masyhur, summiya bil Quran ya li annahu maqru, karena dibaca, maka summiya Quranan. Qara'a yaqra'u Quranan. Tapi Quran juga dikatakan kitab, wal kitabil mubin, karena bentuknya mushaf itu maktub, ada yang ditulis. Artinya melibatkan kitabah, tulisan, maka summiya kitaban. Sebagian disebut lagi Quran itu namanya apa? Mushaf. Apa? Karena mushaf itu dari kata sokhifa, ada lampiran, melibatkan kertas. Maka disebut yatlu suhufam mutahhar. Paham ya? Makanya suhufi Ibrahim wa Musa. Jadi melihat itu melibatkan lampiran, sokhifah, disebut mushaf. Melihat itu dibaca disebut Quran. Melihat itu melibatkan tulisan disebut kitab. Melihat konsepnya adalah al-fariq bainal haqqi wa bainal batil disebut furqon, pemisah. Melihat fungsinya cahaya disebut nur. Melihat fungsinya Quran menghidupkan jiwa-jiwa yang mati disebut ruh. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Sehingga hampir dipastikan sebenarnya semua nama itu rata-rata itu mangkul, apa? Mangkul. Makanya Nabi sering ngendikan, "Saya ini punya sekian nama." Itu beliau menyebut ana Muhammad wa ana Ahmad. Termasuk beliau menyebut wa anal mahi. Saya ini pelebur, penghilang. Yamhu bi al kufro, dengan saya kekafiran menjadi hilang. Wa anal akib, saya ini penutup karena saya adalah penutup para nabi. Wa anal hasyir, saya ini hasyir, penggiring, karena nanti semua para nabi digiring di bawah benderaku. Jadi Nabi juga punya sekian nama dan semua itu menunjukkan alam apa? Mangkul. Ya, alam apa? Mangkul. Nah, sekarang asmani babai Nabi itu jelas gak fiktif karena tadi orang Arab tahu semua orang kafir pun tahu. Kalau di Mekah ada Babu Bani Syaibah. Pasti ada orang bernama Syaibah karena ada Bani Syaibah, turunannya Syaibah. Dan itu siapa? Abdul Muttalib. Dan itu siapa? Abdullah. Itu siapa? Muhammad. Dan itu butuh bukti artefak. Makanya terus Allah menjawab fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Nah, bukti setelah Ibrahim kan Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina atau ke Syam. Lalu buktinya apa kalau dzurriyahnya Ibrahim itu ada di Mekah? Terus Nabi Ibrahim dimaklumatkan oleh Quran bahwa beliau sempat ngendikan inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Ya Allah, sebagian anak turunku tak letakkan di Mekah. Itu kalimat min dzurriyyati itu kalimat yang paling objektif. Ada kata min, sebagian. Karena kalau Ibrahim bilang dzurriyyati maka bohong karena ada Ishak yang di Palestina. Paham ya? Makanya disebut min, bahwa sebagian anakku tak letakkan di sini. Karena sebagian yang lain di Palestina. Maka kata min dzurriyyati ini bukti bahwa Quran itu mukjizat betul, yaitu memang faktanya Ibrahim itu ada yang di Palestina, yaitu Ishak, sinten? Ishak. Yang di Mekah Ismail. Nah, ini disebut min dzurriyyati, apa? Terus Ibrahim ngendikan biwadin, di lembah. Sebab itu Ka'bah itu di cekungan paling bawah. Bukti sejarah juga membuktikan seperti itu. Mulane kula seneng Ka'bah kena banjir bolak-balik rubuh niku kula seneng. Karena mboten seneng dari segi cemoohan, mboten. Itu bukti empirik. Iku hikmahnya kena apa Ka'bah rubuh bolak-balik. Andai kan nggak rubuh bolak-balik karena banjir, orang susah nyari sejarah. Ketika Nabi umur 35 Ka'bah rubuh mergo banjir. Zaman Umar ya rubuh. Karena tadi Ka'bah itu di cekungan paling bawah. Quran memaklumatkan bahwa Ka'bah itu biwadin, di cekungan paling bawah. Yaitu ada Jabal Abi Qubais di cekung gunung, Ka'bah paling bawah. Nah, karena Ka'bah ini zaman Nabi Adam itu rabwatu ma'in. Jadi ketika Adam mau haji, tanya sama Allah, "Ya Allah, saya harus kemana?" Ya sudah, ke Ka'bah. Kak, titenane sebuti Gusti, ada rabwatu ma'in, ada rohwatu ma'in. Ada cekungan dalam tempatnya air. Ya itu jenis Ka'bah. Zaman itu belum ada bangunannya, ya itu sudah namanya Ka'bah. Terus Ibrahim sesuai panduan itu bikin bangunan di situ. Bisa kamu bayangkan kan bangunan di cekungan paling bawah di sekelilingi gunung. Kan mesti kegerojok air. Makanya setiap banjir itu Ka'bah rubuh. Apalagi ya nggak ada semen, nggak ada terus dilapisi baja, nggak ada dulu. Pasti rubuh. Justru itu bagus. Bagus dari segi bahwa shadaqallahul azim ketika mengistilahkan Ka'bah itu biwadin. Paham ya? Biwadin. Sehingga sekarang alhamdulillah pemerintahan Wahabi meskipun gitu sampai sekarang Ka'bah itu dari Masjid Haram tetap ke bawah. Ya mesti apa? Ke bawah, tetap di cekungan. Sampai sekarang desainnya Ka'bah tetap ya, kita di Masjid Haram masuk itu nanti kalau mau ke Ka'bah pasti turun ke bawah sampai sekarang. Guling-gilingan statusnya Ka'bah itu biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Lah, ini penting. Sehingga orang-orang yang mengingkari nubuah pun percaya kalau Muhammad turunan Ibrahim karena semua data mengarah itu. Jadi Ka'bah kena banjir ono hikmah. Ojo kok malah nggo ilmu jaduk, jare omahe Pangeran kok rubuh. Ora sing jaga sapa? Ya wong goblok. Jadi Allah kalau bikin sesuatu itu pasti hikmahnya besar. Baru era Umar, Umar terakhir di kebijakan Jabal Abi Qubais itu dijebol supaya air tersalur keluar, tidak semuanya mengarah ke Ka'bah. Tapi itu bagus. Ijtihadnya Umar ya bagus, tapi kenapa zaman Nabi ijtihad itu tidak ada? Memang nggak perlu ada zaman itu karena justru rubuhe Ka'bah mergo banjir itu bukti benar-benar biwadin, karena di cekungan paling bawah maka rawan kena banjir. Logika rasionalnya kenapa di situ ada Zam-Zam? Ya karena logikanya gampang. Secara umum, meskipun Allah itu kuasa bikin mukjizat, tapi tetap ada nilai rasionalitasnya. Napa nilai? Karena Ka'bah itu di cekungan terbawah, maka mata air ya di situ. Paham ya? Makanya Zam-Zam ya dekat dekat Ka'bah. Meskipun Allah ini pilihan, maksudnya guys, pokoknya nur Nabi ku pindah dari figur-figur yang terhormat. Ini disebut fil ghuraril karimati wal jibah. Wa astamnihu lan jaluk peparing ingsun. Saya kata minhah, minhah maknane peparing. Wa astamnihu lan jaluk peparing ingsun Allah taala ing Allah taala. Ingsun jaluk ridwanan ing keridanan. Yakhussu engkang tertentu apa ridwan. Al itrota ing keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at-tahirata kang suci, an-nabawiyata kang mungsuh nabi. Wa ya umulan nyemrambai apa ridwan, wa ya umulan nyemrambai apa ridwan as-sahabat ing sahabat, wal atba lan pira-pira pengikuti nabi, waman nan wong wala kang nyenengi sapa man hu ing nabi. Terus semoga sholawat salam ini selain untuk keluarganya Nabi, untuk sahabat, para pengikut, dan siapapun yang mencintai Nabi. Wa astajdihi lan jaluk peparing ingsun, peparing sing layak. Jadi jada jadi jadian maknanya peparing sing layak hi ing Allah. Aku jaluk hidayatan ing petunjuk. Li sulukis subuli krana ngambah pira-pira dalan alwadihati kang jelas, wadihau pertelo, aljaliyati tur ingkang jelas nggih sami manane. Saya minta jalan lurus sing jelas. Wa khifdon lan jaluk perlindungan, wa khifdon lan jaluk perlindungan atau terjaga minal ghawayati sangking kesesatan, minal ghawayati sangking kesesatan fi khutatil khoto'i ing dalem langkah-langkah sing salah utawa ing dalem garis-garis sing salah lan wa khutahu lan langkah-langkah sing salah. Mun niku makna-makna murad niku. Mun niki dawuhe Syekh Barzanji, wa ansuru lan nyebar sapa ingsun utawa nyebarno sapa ingsun, memaklumatkan sapa ingsun. Min qissatil maulidi saking ceritane kelahirane Kanjeng Nabi An-Nabawi kang basa Nabi. Ingsun gelar burudan ing pira-pira lemek, pira-pira kemul. Manane burud itu kemul utawa napa nggih kemul te lemek, hisanan kang bagus, hisanan kang bagus, abqariyatan kang ora ana kembarane, bagus sing lebih wong Arab nak muni abqariyah. Nadhiman tur wong sing ngurutno. Nadhiman tur wong sing ngurutno, mana nadhuman suatu sing urut minan nasabi syarifi sangking nasab kang mulia. Ingsun ngurutno ikdan ing siji bundelan atau siji rangkaian, ikdan ing siji rangkaian tuhalla kang den hiasi, tuhalla kang den hiasi apa almasami'u pira-pira pendengaran bihulahu klan hiasane an-nasabi syarif. Dados pengarangan maulid ini dimulai dari cerita nasabe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asta'inu lan jaluk tulung sapa ingsun. Ingsun jaluk tulung bi khaulillahi taala kelawan napa kekuatane utawa kelawan nggih kekuatane Allah taala wa quwatihi. Lan kekuatane Allah sami la haula wala quwata napa illa billah. Jadi kalau haula itu kekuatan terhindar dari maksiat, kalau kuwah itu kekuatan melakukan apa? Taat. Bi haulillahi taala wa quwatihi lan kekuatane Allah al-qawiyati kang kuat. Fa innahu mongko sak temene kelakuan, maksudnya faktanya adalah sak kelakuan nu asya'nu manane al amrul waqi', sesuatu yang pasti terjadi. Jadi kiai kuno nak manani domir sa'nu kelakuan aja ini buatan kelakuan, sesuatu yang faktual, yang nyata dalam kehidupan atau nyata dalam ilmu hakikat disebut domir apa? Sa'an. Fa innahu mongko sak temene kelakuan, maksudnya al waqi' ya, sesuatu yang nyata-nyata apa terjadi, kula haula wala quwata illa billah. La haula ora ana kekuatan wujud wala quwata lan la haula ora ana kekuatan menghindar sangka maksiat iku wujud. La haula ora ana kekuatan menyingkir sangka maksiat iku wujud wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni taat iku wujud illa billah kecuali kelawan pertolongannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita-kita ini terhindar dari maksiat dan setiap saat melakukan taat, semua itu hanya karena ma'unaya Allah Subhanahu wa taala. Attirillahumma qabrahul karim. Attir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Attir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Allahumma dawuh. Dari kata attiru malane minyak ini jenenge apa? Attor. Orang tukang minyak, bakul minyak wong Arab nak jenenge apa? Attor. Attir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan Allahumma dawuh. Qabrahu ing kuburane Nabi al Karim kang mulya. Bi arfin kelawan wewangian. Syadhiyin kang banget wangine. Syadhi wangi sing krana kembarane. Wong Arab nak mentene syadhi. Sesuatu yang tidak ada kembarannya wong Arab nak apa? Syadhi. Min sholatin saking solat, solawat sing umum malane dibentuk nakiroh, jadi cek solawate Allah, cek Jibril, cek semua malaikat. Wa taslimin lan uluk salam utawi salam. Salam. Jadi semua untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du, niki sing mulai napa? Mulai ilmiah. Wa ba'du, lan sause hamdalah solawat. Fa aqulu, mongko matur sapa ingsun, to ngucap sapa ingsun. Huwa te Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sayyiduna, iku bendoro kita. Tuan kita, pemimpin kita, rupane Muhammad nggih niku Muhammad bin Abdillah. Terus Kanjeng Nabi niku gadah bapak kandung jenenge Abdullah bin Abdul Muthalib kang dadi putrane Abdul Muthalib. Nah, wasmuhu utawi jenenge Abdul Muthalib iku Syaibatul Hamdi. Iku Syaibatul Hamdi. Jadi Syaibah maknane wanen, beruban, hamdun pujian. Jadi orang nggih masyhure beliau lahir itu mulai kecil ada satu dua uban dan perilakunya selalu terpuji. Terus wong Arab dari apa, Syaibatul Hamdi. Orang yang mulai kecil bijak dan selalu membaca apa, tahmid. Selain perilakunya juga terpuji. Humidat den puji apa khisaluhu, humidat den puji apa khisaluhu, pira-pira tingkahe Nabi atau perilakune Nabi, as-saniyatu kang luhur. Khisaluhu apa pira-pira perilakune Abdul Muthalib, apa khisaluhu pira-pira perilakune Abdul Muthalib, as-saniyatu kang luhur. Pun nggih, berarti Muhammad bin Abdullah napa bin Abdul Muthalib. Terus bin Hashim, utawi Abdul Muthalib iku putrane Hashim. Wasmuhu te jenenge Hashim iku utawi asmane Hashim iku Amr bin Abdi Manaf. Ini iku Amr bin Abdi Manaf. Wasmuhu te arane Abdi Manaf iku Al-Mughirah, iku Mughirah. Alladzi kang yuntama kang den nisbatno apa al-irtiqa dhuwure nasab mergo li ulyahu krana dhuwure utawa ketinggian margane Mughirah utawi sinten, Abdi Manaf. Terus niki pun pinten? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim mun bin Hashim bin Abdi Manaf nggih. Ibnu Qusayyin kang utawi Abdu Manaf iku putrane Qusayyin. Wasmuhu te arane Qusay iku Mujammiun, niku jenenge Mujammi'. Terus Qusay piyambak niku gelar karena sering pergi jauh nggih. Qusayyin maknane sesuatu sing napa? Jauh. Summiya den arani sapa Kusai bi Kusayin kelan Kusai litaqasihi krana adohe Kusai. Maksudnya menjauhi Kusai fi biladi Qudo'ah al Qasiyah, fi biladi Qudo'ah ing dalam daerah Qudo'ah al Qasiyati kang banget adohe. Ila an ada tumeka yen to balekno, ila an ada tumeka yen to balekno hu ing Kusayin sapa Allah taala wa taala ilal harami maring tanah haram al muhtarami kang den mulyakno. Fahama himahu, mongko njaga sapa Allah taala himahu ing kehormatane tanah haram. Ibnu Kilabin nggih, nak sing harokate ibni nggih mboten napa-napa, tapi mestine niku rafa sedanten kok fa aqulu huwa Sayyiduna Muhammad ibnu Abdillah. Sajane nggih sedanten niku rafa karena Muhammad bin Abdillah. Jadi misalnya wonten sing harokate jer niku nggih napa-napa, secara i'rab bisa dibenarkan, tapi paling doif niku jenenge i'rab tabaiyah, terus dianggap anut ngarepe. Tapi mestine nggih Muhammad iku ibnu Abdillah nggih ibnu Abdul Muthalib. Normalnya semuanya rofa, kita nak harokate jer ya mboten napa-napa. Ibni Kilabin kang putrane Kilab. Wasmuhu te jenenge Kilab. Jadi Kilab piyambak niku gelar karena sering berkelana pemburuan. Nah, pemburuane iku nglibatno anjing niku diarani napa? Kilab. Tapi asmane piyambak napa? Hakim. Namanya itu Hakim bin Murrah. Jenenge Kilab niku Hakim bin Murrah, iku Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ayyin bin Ghalib bin Fihr. Nah, ini sing terakhir Fihr. Wasmuhu utawi asmani Fihr iku Quraisyun, iku Quraisy. Terus nasab Quraisy niku berakhir teng Fihr, yang mulai pertama gadah nama Quraisy niku sinten? Fihr. Wa ilaihi lan maring Fihr utawa maring Quraisy tunsabu den nisbatno, tunsabu den nisbatno apa albutunu pira-pira napa, asli manane weteng, asli pira-pira marga ya, albutunu pira-pira marga al Quraisyatu kang bangsa Quraisy. Mbon niku titik. Wa ma fauqahu kinaniyun. Wa ma te perkara fauqahu kang sak dhuwure sinten wau Fihr iku kinaniyun, iku Bani Kinanah. Kama kadine perkara janaha kang condong ilaihi maring ma sapa al katsiru wong akeh, ulama akeh, wartadha lan ngridani sapa kasir hu ing ma. Ibni Malikin kang dadi putrane Malik bin Nadhr bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas. Nah, wa te Ilyas iku awwaluman, iku kawitane wong. Wa te Ilyas iku awwaluman. Iku kawitane wong. Ahda kang ngekeki hadiah sapa man, ngekeki hadiah albudna ing unta sing agung utawa sing gedhe ilar rihabil haramiyati maring pelataran tanah haram, karena tentu penyembelihan unta itu di pelataran masjid. Jadi di sana mbah-mbah Nabi itu yang Ilyas niku awwaluman ahdal budna ilar rihabil haramiyah, orang yang mentradisikan memberi hadiah unta-unta besar untuk dikorbankan atau disembelih di ar-rihabil haramiyah. Wasumi alan den rungokno, diperdengarkan atau diperdengarkan fi sulbihi ing dalem guri, ing dalem iga wekase iki kuno namane sulbun iku iga wekas, iga wekase fi sinten Ilyas napa op sapa an-nabi, sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados dari punggungnya sinten Ilyas niku Nabi pernah didengar nggih, Nabi Muhammad diperdengarkan zakaro ingkang nyebut sapa Nabi, zakaro ingkang nyebut sapa Nabi, nyebut Allah ing Allah taala, walabba lan napa nggih nyembadani. Artinya ketika itu dia dengar bahwa Nabi menyebut Allah sekaligus Nabi ngendikan teng Allah labbaik Allahumma labbaik, artinya Nabi adalah orang yang siap melaksanakan perintah Allah. Jenenge napa? Walabbahu napa? Walabbahu. Zakaro ingkang eling sapa Nabi utawa nyebut sapa Nabi Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala, walabba lan maca talbiyah sapa Nabi hu ing Allah. Maksudnya maca talbiyah napa? Komitmen sami'na wa ata'na, selalu nurut sama Pangeran, istilahnya napa? Walabba. Ibni Mudor tor Ilyasu putrane Mudor bin Nizar bin Ma'di bin Adnan. Terus pun titik nih. Wa hadza utawi iki iku silkun, iku mata rantai. Wa hadza utawi iki iku silkun, iku mata rantai. Nazomat ingkang ngurut-ngurutno. Faraidahu ing ijen-ijene asilku apa bana sunnati. Apa pira-pira tangan-tangan penane sunnah. Banan manane driji, napa? Driji kados tengene napa? Ayah sabul insanu allan najma'a idhamah, terus bala qadirina ala an nusawiya napa banana. Dadi banan niku maknane napa? Napa jenenge driji utawi napa? Jari-jari. Mulane nak teng karangan-karangan misalnya kataba bibananihi, Mbah Mun itu kataba bibananihi napa? Namanya apa? Dengan jemarinya napa? Jemari. Wa hadza utawi iki iku silkun, iku urutan nasab utawa untaian nasab. Nazomat ingkang napa ngrangkai nggih, nazam anane sesuatu sing dirangkai, mulane organisasi bahasa Arab nizamiyah, sesuatu yang tersusun secara tertib jenenge apa? Nizam napa? Nizam, sesuatu yang tertib. Mulane nazoman darani nazoman karena tertib, misalnya mim ya mim kabeh, ro ro kabeh. Lah, nasar itu sesuatu yang digelar begitu saja. Wali ane nazoman napa? Nasar. Jadi kalau nazoman itu tertib, kalau nasar itu tidak apa? Tertib. Nazomat ingkang ngurut-ngurutno. Nggih, nak tengene tiba mboten usah tasdid nggih. Sajane nggih bener usah tasdid. Mergo nazoman niku pun napa? Pun mutaaddi bi nafsi. Nazomat ingkang nertibno utawa kang ngurut-ngurutno faraidahu ing ijen-ijene silkun apa bana sunnati. Apa pena-penane sunnah as-saniyati kang luhur. Mun titik. Wa raf'uhu ilal khalili Ibrahim amsaka anhu syari wa wa raf'uhu tawi ngangkat nasabe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mesti ngangkat dengan makna menyebut sekian nama-nama. Bisa ulang lagi ya, menyampaikan nasabe Nabi dengan menyebut nama setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim ya, ilal khalili maring khalil rupane Ibrahim iku amsaka. Iku menahan diri, maknane ngeker, ngeker anhu sangking rafuhu ilal Khalil Ibrahim, anhu anir rafi ilal Khalil Ibrahim sapa asyari'u, apa Kanjeng Nabi sing gawe syariat, wa abalan menolak sapa syarek hu ing arrafa ilal Khalil Ibrahim. Jadi intinya setelah Adnan itu kula nggih ngertos nasabe Adnan udah tak terusnya sampai Ibrahim, tapi itu tidak muktamad, napa tidak muktamad. Maksudnya ada kepastian kalau Adnan itu putune Nabi sinten Ibrahim, cuma fulan bin fulane tidak ada kepastian. Tapi mesti tok Ibrahim. Ini apa wa rafuhu ilal khalili Ibrahim amsaka nusyari wa aba. Wa Adnanu utawi Sayyid Adnan. Wa Adnan utai Sayyid Adnan bila roibin kelan tanpa kemamangan. Wa Adnan utai Sayyid Adnan bila roibin kelan tanpa kemamangan. Inda dzawil ulumi menurut wong-wong sing duweni ilmu. An nasabiyati kang bangsa nasab iku mesti ila dzabih Ismaila, iku tumeka maring wong kang den sembelih rupane Ismaila Ismail, nisbatuhu iku dadi nisbate Adnan. Terus setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim tuh fulan bin fulannya tidak terdata, napa? Tidak terdata. Tidak terdata secara nama loh ya, napa? Secara nama, tapi ada kepastian kalau Adnan pasti zurriyahe Nabi Ismail. Iku nisbatuhu iku dadi nisbate Adnan wa muntamahu lan dadi nggon luhure Adnan. Intima iku puncak, dadi intama iku maknane nisbat. Puncak dinisbatnone Adnan adalah tok Nabi sinten Ismail. Fa'adzim mongko duh banget agung. Fa'adzim mongko duh banget agunge. Apa bihi ikilah nasab atau fa'adzim bih mongko duh. Ini maknanya pun buatan fi'il amar tapi mun sighot ta'ajub no. Sighot ta fa'adzim bihi tuh betapa agunge. Wae wong Arab nak kawok iku menene adzim bih niku wis mboten usah dimaknani, pokoke sifat-sifat napa ta'ajub utawa sighot ta min ikdin saking untean. Untean napa untean kalung utawi nggih ta'allaqat kang dadi saling terkait utawa saling teruntai, saling tersusun. Apa kawakibuhu pira-pira bintange ikdun ad-durriyatu kang bangsa cumlorot, kang bangsa duri, bangsa mutiara. Wa kaifala wa kaifalan iku hale kaya apa la ora mengkene kawakibu durriyah, bagaimana tidak toh wasayyidul akramu utawi sayyid. Mesti saya itu bendoro al akramu kang banget mulyane rupanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku wasitatuhu iku dadi lantarane napa Kanjeng Nabi. Wasitatuhu iku dadi wasitoe, dadi mata rantaine an Nabiyul Akram. Al muntaqatu kang niku asline tak niku napa? Tak al muntaqatu kang den pilih napa? Al muntaqatu kang den pilih. Terus napa ini ki pun niku mawon nggih kula final mawon nggih. Saya ngaji insyaallah itu sampai malam niku mawon, mboten nak malam 17 kesuwen, malam 14 mawon. Karena biasanya haul Sarang tanggal piro? 15 ya. Terus kula ngaos ngantos malam 14, berarti 14 kula malam 14 napa? Ramadan, terus kula ngaos badhe Isya namung napa? Niki napa iki? Berjanji utawi tibak wae terserah kula. Badhe subuh kula ngaos kitab Mbah Mun. Badhe zuhur napa? Syariatu wal Khalidah. Kersane fokus. Terus kula badhe nerangaken nggih. Dados rungokno nggih. Dadi problem utama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika memaklumatkan diri jadi nabi niku piyambake niku wong Arab. Arab niku tiyang Mekah. Wong Mekah niku terkenal umiyah. Umiyah niku goblok-goblok, tidak terpelajar. Sehingga itu menjadi masalah besar bagaimana mungkin seorang nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin kemudian dari daerah yang sangat minus pendidikan, apa? Minus pendidikan. Sehingga ketika Nabi memaklumatkan jadi nabi itu orang pertama protes itu orang Yahudi. Makanya masyhur, andaikan Muhammad itu nabi dan ada nabi akhir zaman, pastilah kita. Cara pikiran Yahudi pastilah kita. Karena orang Yahudi kita tahu Yahuda bin Yakub. bin Ishak bin Ibrahim. Eling-eling napa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yahuda niki dulur tulis ilmu. Olehku ngawiti bismillati kelawan juk pertulungane zat, jelaluk pertolongane zat al aliyati kang luhur. Abtadi ngawiti sapa ingsun, olehku ngawiti mustadiron hale wong sing njaluk deres. Darun itu makna apa? Deres-deres itu pemberian yang banyak, yang dahsyat. Ingsun jaluk deres, jaluk akeh faidul barokati ing lumai bere pira-pira berkah. Mustadiron hale wong sing jaluk deres, jaluk banyak faidul barokati ing lumai bere pira-pira berkah. Alama ing atase perkara anala kang maringi sapa Allah. Song kata nala ya nalu nailan, terus diikutkan wazan af'ala napa anala yunilu inalatan. Alama ing atase perkara anala kang paring sapa Allah hu ing ma. Wa aula lan tegese paring sapa Allah hu ing ma. Samin aula yuli ilaan maknane paring. Wa usanni lan ngaping pindhoni ingsun. Wa usanni lan ngaping pindhoni ingsun. Biham.